Degan awan-awan bolo. Lah iki ceritane aku diteleponmu bolo. Ditelepon karo Mbah Obeng, tanggaku. Dikon moro, dikon ngareh bolo. Kowe ngerti ngareh apa gak? Pokoke klopo kae dikeruk terus dikai es ngono kae karo dikai sirup bolo. Lah omahe iki nduk kiri wetan bolo. Iki mau kok kulon iki dereng aku montor terus cus ning kono. Lah omahe iki nduk Benggangan mburi ngene iki bolo. Lah sabare tekan kene wah aku gari mangan bolo ternyata bolo. Ora gawe wah jan penak toh gari mangan lah iki ana pakku ana kang aku karo Mbah Obeng cuma wong papat iki wah selamat menikmati bolo. Lah iki aku wis mulai bolo. Iki awan-awan bolo. Wis jam piro iki yo? Jam 1. Aku iki ape blonjo ning warung Gang 10 bolo. Lah iki aku metu kulon desa bolo. Nak ngulon ke arah ning pojok. Lah iki aku menggok nganan-nganan ning ngetan berarti bolo. Iki arah ning warung bolo. Lah iki gang lor pisan. Lah sabare blonjo iki ana brambang ana apa iki terong karo sak liya-liyane bolo. Iki wis tekan omah neh iki. Gari masake engko sore bolo. Lah iki pas wayah sore bolo ndelok wong apa cah manjer PTN biasa. Wayah manjer PTN iki bolo iki nduk kulon desa ning gang sebelahku. Lah iki pari sore-sore bolo karo nyanset ngono iki wis ameh dum bludak bolo nduk gonku bolo. Yo kurang sedelok ngono kae ameh panen. Wah kae senjane jan apik bolo. Aku seneng nak kon nyenjang ngene iki bolo. Senjane kae apik nak sore-sore ngono kuwi. Lah iki Fahri karo pakane iki. Pakane kuwi ape gawe nganunan branjang lho apa ya. Wis pokoke gawe sing papat sisi kuwi lho branjang. Lah iki aku genti ning lor desa bolo niliki pari padha wae ning gone mbahku. Lah iki lor desa nakmu kan kulon desa iki ana telo. Telone wis wayah panen ketake tapi yo dudu nggon aku iki. Lanjut bengine iki aku lagi ngiwangi boloku nyolasi nganu bolo kabel perlampuan bolo. Oke, sekian dan terima kasih.